Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa jenengku Kevin, absen 4 likur, kelas 6. Jadi di video ini aku bakalan bahas hobi wong Jawa. Itu wong Jawa sih aja nih, tapi sebagian besar wong Jawa sing aneh menurutku. Jadi yo, wong Jawa iku lek ngrungokno lagu iku gak iso lirih, temenan, gak bijak iki. Dadi sungguh pas dino Minggu, pas aku turu ku mesti ono jenenge lagu. Mbuh iku lagu apa ae, mesti ku bau banter, terus nggawa wanggo, sumpah. Aku jane gak ono masalah ambek hobi-hobi sing gak jelas ngono ku. Kayak yo dolan game, ngopi ambek kanca-kancane iku gak masalah, aku cuma siji tok iki. Sound horeg. Iku wah, lek aku pengen ngrungokno lagu sing banter, wis nggae headset ngono lho. Sampai kuping pedot wis gak ngatur, pung nggae headset. Lah iki wis bau banter, gampang gue ya. Aku duwe kanca sing senengane ku ngrungokno sound horeg. Lek diomongi, awangel. Mending ngomong ambek tembok daripada ngomong ambek wong iki. Wis diomongi ya. Aku ngapa sih ngrungokno lagu ngono? Enake opo? Ah kok. Terus arek ngomong, "Ya gak apa-apa sih hobi-hobi ku kok." Lah terus yang ngomong, "Lah hobi kok ngerusak sih? Hobi ku ya sing apik, dulinan wis gak apa-apa dolan game." Kayak ngomong, "Loh, ya gak apa-apa sih, wong aku seneng ngrungokno kok. Wong ya gak ono sing rugi." Saya ngomong nih, gak rugi gondul wae. Ya ngomong nih lah, omahe rusak, kupingi loro lah. Terus sing bayi-bayi cilik terus ngrungokno sendore apa gak loro kupingi engko pas gede. Arek. Sembuh lah sakarmu, ayo hobi-hobi kok awakmu sing ribet. Ya tadi ngono lah ya, wong Jawa iku mbah kena apa kok ngrungokno lagu iku kudu banter ngono lho. Padahal iso tuku headset piro sih mek 20.000 lho. Tapi ya seminggu rusak tapi mek 20.000 lho. Ngono yo gak gelem. Wis mbah kena apa ngono ku. Terus yang keloro iki hampir padha, yaiku knalpot berong. Aku gak ngerti keren iku ndek knalpot kok ngono ku. Wong kok saweneng ngono gawe knalpot berong. Padahal gue ganggu, terus gak ono manfaate. Aku ya bingung ambek wong-wong Jawa iki coba. Tapi ya piye maneh, orang Jawa yang ngono ku, enek apike, enek eleke. Ya wis sing ngono tak ae. Ya sekian pembahasan video ini. Aja lali like sampai subscribe.